Emang kudu ya? Kudu kan ini. Sak sikilin iso. Tinggal pertama pancing mencoba se aja tadi wong kali aku percaya nang kowe kuwi duwe nyali tapi kok nang ngerti tembet kowe wedi jane rupamu kuwi ya ora paling aten tapi kowe kuwi eling marang terus bikin nang kono sekat-sekat aja rong ati kang terus jemri padahal lima ngombe. Oh alah.